Bismillahirrahmanirrahim. Sakmenika adab tata kramane poso ingkang kaping sekawan. Kalau pinginane di antara tata kramanya berpuasa adalah menjaga lisan, hifdzul lisan wal jawarihi 'anil mukhalafah. Yang pertama adabnya adalah menjaga lisan dan semua anggota badan dari perbuatan dosa. Ingkang nomor kali adab yang kedua adalah idza du'iya ila ta'amin wa huwa shaimun falyakun inni shaim. Yang kedua adabnya ketika panjenengan diundang, kemudian panjenengan dalam keadaan berpuasa, maka katakan ketika panjenengan diberikan makan, katakan falyakul inni shaimun. Kalau panjenengan mengatakan bahwa panjenengan itu berpuasa, tapi di dalam hati panjenengan itu menimbulkan khawatir akan menimbulkan sifat riya, maka bisa dengan alasan yang lain. Fa in khafar riya'a warra bi udhrin akhar. Jadi lek panjenengan niku khawatir menimbulkan riya, kepengin dilem misalnya. Kepengin dan lain sebagainya, ya mendingan dengan alasan yang lain. Kemudian yang adab yang ketiga adalah ma yaqulu idza afthara, apa yang panjenengan ucapkan atau doa apa yang panjenengan ucapkan ketika panjenengan berbuka puasa. Kalau menurut dawuh Rasulullah, idza afthara dhahaba adh-dhama'u wa tannatil 'uruq wa thabata al-ajru insyaallah. Kemudian ada lagi riwayat yang lain, Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu. Cukup di situ sebenarnya. Tapi umumnya itu ditambah Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Kemudian di dalam hadis lain itu berdoa alhamdulillahilladzi a'anani fasumtu wa razaqani fa'aftartu. Jadi ada tiga. Kemudian yang keempat, ar-rabi'u ta'ikan kaping 4. Ma iku apa yuftiru buka sapa shaim alaihi ngatasi ma wa huwa utawi maru tabun iku kurma teles au tabrun utawa kurma garing au ma'un utawa banyu. Di annahu krana satemene kelakon ruwiya iku cerita akan anhu saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annahu satemene Kanjeng Nabi kana yuftiru qabla an yusalliya ala rutabatin fa illam yakun fatamaratin fa illam yakun hasawatin min ma'in. Yang keempat adab utawa tata kramane poso yang keempat adalah dengan apa panjenengan itu berbuka, ma yuftiru alaihi wa huwa rutabun au tamrun au ma'un. Jadi berbukanya takjilani, bukane niku kelawan rutab niku kurma yang basah. Rutab niku jadi kurma niku macam-macam. Macamnya kurma niku macam. Nek ajwa niku bentuknya hitam. Ajwa itu kurmane Kanjeng Nabi, remenane Kanjeng Nabi. Kemudian ada rutab. Rutab itu sedengan tapi basah, rutab. Nek tamer niku ya kurma tapi garing. Ana neh mejol jenenge. Gedhe, kurmane gedhe.
Situ ini nang pun warga. Mejol jeneng. Nate dan. Nate. Kalau Pak Insyaallah niki tak promosi bisa. Insyaallah. Ya Ramadan ini kula nak nyetok. Sebelum Ramadan ini kula pun nyetok kurma. Jadi sampe lek butuh kurma gak usah bagi. Harganya ini loh. Napa niku? Insyaallah. Pangestuni mawon ya. Niki minangka kesunahan, ini kesunahannya. Jadi kalau panjenengan itu berbuka puasa, yang pertama adalah rutobun, itu kurma teles, rutop. Nah, kok niki makin macam-macam. Kalau tumbas sing rutop mawon, rutop niku rutop basah, gede. Au tamron utawa kurma garing, au ma'un utawa banyu. Jadi ada 3 pilihan. Yang pertama, ketika panjenengan itu berbuka puasa, itu yang pertama adalah kurma, rutop itu. Kurma dhisik. Aja langsung banyu. Ini kalau miturut napa? Miturut dawuhipun Kanjeng Nabi, yang pertama yang disebutkan oleh Rasulullah yang pertama adalah rutobatin, yaitu piro-piro kurma teles. Artinya piro-piro itu lebih dari 2. Berarti berapa? 3. Jadi kok sampean sediane rutop iku 3. Lek kate buka. Rutop riye. Kalau tidak ada rutop, kalau tidak ada kurma basah, yang kedua, alternatif yang kedua adalah kurma garing. Tamrun itu kurma, tapi kurma garing. Nek rutop niku kurma teles. Jadi niki dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kana iku ana sapa Kanjeng Nabi yuftiru iku buka sapa Kanjeng Nabi qabla ayyusolliya. Sadurunge Kanjeng Nabi nglampahi salat. Jadi sampai lek buka niki. Ketika panjenengan berbuka itu lebih baik sebelum salat. Takjilane niku lho. Takjilane niku saderenge salat. Aja mangan sego dhisik. Lho, niki lek miturut lampahi Kanjeng Nabi. Lek lampahi kula sampean kan gak sego dhisik. Karena wis napa mboten? Karena itu ana sapa Kanjeng Nabi yuftiru iku buka sapa Kanjeng Nabi qabla ayyusolliya ing dalem sadurunge nglampahi salat sapa Kanjeng Nabi ala rutobin. Niki ala rutobin. Jadi panjenengan sebelum salat niki Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi itu berbuka sebelum salat. Berbuka dengan apa? Dengan rutop. Rutobatin niku jamak. Berarti lebih dari 2. Telu. Jadi sunnahnya 3. Kalaupun tidak ada 1 tidak apa. Fa'ilam yakun mongko ora tinemu apa rutobat fatamaratin mongko buka sapa Kanjeng Nabi ing ngatasi kurma garing. Kalau rutop tidak ada, alternatif yang kedua menggunakan kurma garing. Fa'ilam yakun mongko lamun ora ana apa tamarat hasawatin mongko nyeruput utawa ngombe sapa Kanjeng Nabi hasawatin ing pira-pira seruputan min ma'in sangka hasawatin iku nyeruput dengan beberapa seruputan aisyariba thalatha marrat. Tegese Kanjeng Nabi niku ngombe dengan 3 kali. Kanjeng Nabi niku
malingkang ngonjuk tuyo niku tiga kali, 3 seruputan, telung niki bedane kula sampeyan karo Kanjeng Nabi. Nek bedane kula panjenengan karo Kanjeng Nabi nalika kula jenengan iki ngombe lak ngeten nah. Nggih. Ngeten. Lha niki bedane. Nek Kanjeng Nabi boten. Kanjeng Nabi mau ngoten tok. Nek diseruput nek. Nek kula lah sampeyan boten. Cara nyerupute kula sampeyan karo Kanjeng Nabi benten. Nek kula. Dan nek Kanjeng Nabi boten. Telung seruputan, sak seruputan. Mana nek? Iki. Makanya niki bedane kula sampeyan karo Kanjeng Nabi. Jadi ada tiga tadi itu. Panjenengan berbuka, nek miturut Kanjeng Nabi, panjenengan itu berbuka sebelum sholat. Dengan apa? Rutop. Dengan kurma basah. Kalau tidak ada dengan tamarat, dengan kurma yang kering. Fa'ilam yakun, kalau tidak ada rutop, tidak ada tamar, tidak ada, itu dengan hasawatin min ma'in, dengan beberapa seruputan air. Ngombe ini seruput ping 3. Paham ya? Tapi menikah wonten riwayat, kalau ini tadi kan dijelaskan bahwa Rasulullah itu berbuka sebelum sholat. Niki wonten setunggalipun riwayat. Qauluhu yaftur qabla an yusalliya ay al-maghriba. Tegese sholat sebelum napa nih ya Allah? Berbuka sebelum sholat maghrib. Wa fihi lan ikut tetap ing dalam hadal hadits isyaratun fi ila kamalil mubalaghah. Niki minangka isyarah ila kamalil mubalaghatin marang nyampurnaken banget-bangetaken fi istihbabi ta'jilil fitri ing dalam sunnahe ake-ake buka. Apa tiyang terus pun di Kanjeng Nabi niku wau buka sakderenge sholat. Nah, ini menunjukkan mariki isyarah untuk menyempurnakan kesunahan untuk takjilun. Takjil itu minangka niku Arab niku, bahasa Arab niku. Jadi umumipun kan takjilan ngoten ya. Iku minangka tak ain pakai ain, takjil niku agi-agi untuk bersegera. Dah, bersegeranya itu minangka kesunahan. Age-age dan buko itu minangka kesunahan. Nah Rasulullah itu melakukan untuk mempercepat age-age buko niku sakderenge ngelampahi sholat napa? Sholat maghrib. Wa amma ma sahha anna Umar wa Uthman radhiyallahu anhuma kana bi Ramadhan yusalliyan al-maghriba hina yanzuran ila al-lail aswad thumma yuftirani ba'da salatin. Salah satu sahabat, ada 2 sahabat, Sayyidina Umar dan Sayyidina Uthman radhiyallahu anhum. Kana iku ana sapa Umar lan Uthman bi Ramadhanin ing dalam bulan Ramadan yusalliyana iku salat karuni sapa Umar lan Uthman al-maghriba ing salat maghrib. Sayyidina Umar dan Sayyidina Uthman niku ngelampahi salat ing dalam bulan Ramadan niku salat maghrib. Jadi di waktu bulan Ramadan kedua sahabat ini Sayyidina Umar dan Sayyidina Uthman itu melakukan salat maghrib. Hina yanzurani ila lailil aswad, ketika beliau berdua itu melihat sudah malam atau wis peteng misal.
Tsumma yuftirani nuli buka sapa Umar dan Utsman ba'da sholatin ing dalem sakwise nglampahi salat. Ketika beliau berdua itu sudah melihat hina yanzurani ila lailil aswad, malam itu wis peteng, akhirnya beliau bersegera untuk sholat kemudian berbuka. Niku dilakukan oleh salah satu sahabat Khulafaur Rasyidin ingkang asma Sayyidina Umar dan Sayyidina Utsman. Fahuwa mongko utawi masahha li bayani jawazi ta'khir li anna yadhunna wujubat ta'jil. Anane Sayyidina Umar lan Sayyidina Utsman radhiyallahu anhu menika minangka napa li bayani jawazi ta'khir niku kangge nerangaken wenange bolehnya mengakhirkan napa ngakhiraken napa buka. Jadi lek Kanjeng Nabi takjilanipun bukanipun Kanjeng Nabi niku ngelampahi sadèrènge ngelampahi Tapi ada satu waktu Sayyidina Umar dan Sayyidina Umar dan Utsman niku pernah beliau berdua niku melakukan sholat, setelah itu baru berbuka. Nah, keterangan inilah nggih fahuwa li bayani jawazi ta'khir niki minangka nerangaken perkawis dibolehkannya jawaz niku oleh wenang kangge ngakhiraken li alla yadhunna wujubat ta'jil wa yumkinu ay yakuna wajhu annahu alaihi salatu wassalam kana yuftiru fi baiti thumma yukhruju ila salati maghrib wa annahu ma kana fil masjid lam yakun indahuma tamrun wala ma'un. Niki menerangkan libayani jawazi ta'khir. Niki menangka membolehkan wenange oleh ngakhiraken ngakhiraken apa? Buka. Boleh. Itu pernah dilakukan oleh Sayyidina Umar dan Sayyidina Utsman. Allahumma sholli ala Muhammad. Dadi ngaten. Jadi datang mriki wonten setunggalipun riwayat nggih. Yang pertama yang dilakukan oleh Rasulullah, anginipun Rasulullah niku buka itu dilakukan sebelum melakukan sholat maghrib. Kangge mokelipun Kanjeng Nabi niku damel napa? Rutop jenenge, kurma telas. Fa illam yakun fatamaratin, kalaupun itu rutop tidak ada, maka yang kedua adalah menggunakan kurma garing, kurma yang kering. Fa illam yakun, kalau tidak ada, keduanya pun tidak ada, rutop tidak ada, kemudian tamar tidak ada, maka menggunakan yang ketiga apa? Menggunakan air. Nah, Kanjeng Nabi niku hasawatin min ma'in, yaitu pira-pira seruputan. Datang mriki ditafsiri ay syariba thalatha marrat, tegese Kanjeng Nabi niku ngombe dengan tiga kali seruputan. Allahumma sholli ala Muhammad. Oke, berarti sunnahipun ketika orang berpuasa itu kangge mokelipun menggunakan apa? Kurma. Rutop, jadi sing pertama rutop. Terakhir nek gak ono niku banyu, baru banyu. Kangge mokelne niku lho nganggo itu pun kalau tidak ada rutop dan kurma. Allahumma sholli ala Muhammad. Wa qala lan dawu sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, idza kana ahadukum sha'iman falyuftir 'ala tamrin fa in lam yajid fa 'ala al-ma' fa innal ma'a tahuru. Dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idza kana rikalana ana ahadukum sapa salah siji sira kabeh sha'iman iku wong kang poso. Kalau di antara kita semuanya ini berpuasa, ya falyuftir, maka becik buka sapa berbuka. Maka di antara kula panjenengan iki ketika panjenengan berpuasa
maka hendaklah kita berbuka. Berbuka dengan apa? Ala tamrin ngatasi kurma garing. Ya, ini ada riwayat lain yang mengatakan gawe lek wau Kanjeng Nabi nggunakaken rutop. Nggih, rutop. Kemudian ini ada riwayat lain ketika ahadukum salah siji sira kabeh iku iman iku poso fal yuftir mongko becik buka sapa ahad ala tamrin ngatasi kurma garing. Berarti rutope gak ono, gunakan kurma garing. Fa illam yajid mongko ora nemu sapa ahad. Kalau panjenengan tidak menemukan tamr fa'alal ma'i mongko buka kelawan banyu dengan air. Fa innal ma'a mongko sak temene mak tahurun iku napa niki nyucikake. Fa innal ma'a mongko sak temene banyu tahurun iku nyucikaken mensucikan. Nek wonten niki wonten kitab di dalam Bughiyatul Mustarsyidin niki wonten keterangan di dalam kitab Al-Bughiyah faidatun yusannu liman lam yuftir ala tamrin ay yuftiru ala ma'i wa qawlu ma'a zamzam aula. Itu disunnahkan bagi mereka yang tidak berbuka dengan menggunakan kurma, maka berbuka dengan air. Berbuka dengan apa? Air. Wa qawluhu ma'a zamzam. Yang dimaksud dengan air di sini adalah air zam-zam itu lebih utama. Lek ono luweh utama. Ini luweh utama wa kaunuhu lan utawi onone alma iku ma'a zamzamin iku banyu zamzam. Aula iku luwih utama. Wa ba'dahu lan iku sakwisi alma iku al-khulwun iku manisan. Menggunakan dengan air nek dadi banyu zamzam nggih. Aula iku lebih utama. Menggunakan air zamzam itu lebih utama. Setelah menggunakan air, setelah minum air, itu yang kedua. Al-khulwu iku utawi manisan. Manis-manisan iki lho. Napa kira-kira? Buah-buahan napa bunga, napa senengane sampe lak kolek ngono lho. Ya lagi. Nah, yang dimaksud dengan manisan niku malam tamus sahunna. Niki yang ingkang boten berhubungan dengan api. Misalnya kayak napa? Teh, kan saya diudak dhisik banyune. Jadi itu yang bukan berkaitan dengan itu. Tapi yang dimaksud dengan manisan itu 100 ini az-zabibi wal asal niku madu wal laban lan susu. Laban niku. Napa? Susu. Wa huwa utawi laban afdhalun minal asal. Nek susu iku luwih utama tinimbang madu. Jadi yang dimaksud manisan ini yang tidak ada kaitannya dengan api. Okay. Yang tidak ada kaitannya dengan api. Okay. Kazabibi iku kaya ombenan saking anggur garing. Kazabibi iku kaya ombenan minuman dari anggur kering. Wal aslilan madu, asal wal aslilan madu. Kemudian wal labanilan napa laban, Bang? Susu. Laban.
Arah-arah ini kadang kayak guyonan. Jangan ke susu-susu, berarti jangan laban-laban. Laban-laban. Walabani lan susu wa huwa utawi laban iku afdhalun kuwi utama minal asali tenimbang sangka madu. Walahmulan daging afdhalun minhuma. Walahmulan utawi daging iku afdhalun minhuma iku luwih utama tenimbang susu karo madu. Allahumma sholli ala Muhammad. Manisan itu seperti apa? Minuman dari anggur, kemudian madu, kemudian susu. Dan susu itu lebih afdol, lebih utama daripada madu. Ada yang lebih utama lagi daripada daging dan yang lebih utama lagi dari susu dan madu. Apa itu? Daging. Walahmu daging. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi adab ingkang nomor sekawan niku wau bukane kan kelawan apa? Rutop, bukan rotap. Rutop pakai pok, nggih. Kok wedine protap prosedur tetap nggih. Ingkang nomor 5, adab yang kelima, al-khamisu was-sadis, adab yang nomor 5 dan ke-6. Al-khamis was-sadis tawi adab kang kaping 5 was-sadisulan kang kaping 6 iku takjilul fitri wa takhirus sahur. Yang kelima itu menyegerakan buka. Jadi menyegerakan buka. Kemudian yang keenam wa takhirus sahur, mengakhirkan sahur. Jadi sampean sahur niku mulane sampean tangi jam 1 mongket aku tak sahur dhisik. Niku mboten afdol. Jadi utamanya itu sahurnya di akhir. Nggih, ya cara napa salatipun jam misalnya salat jam 4:15 ngoten ya, berarti sampai setengah 4 itu sahur, atau jam 3 itu boleh sahur. Itu pokoknya mengakhirkan sahur. Itu sunahnya begitu. Itu minangka ada. Liqali krana dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tasahharu fa inna fis sahuri barakatan. Tasahharu pada sahur sira kabeh fa inna fis sahuri krana panganan sahur iku fis sahur iku fa inna fis sahuri krana panganan ing dalam sahur iku barakatan. Iku ana berkah. Aja sampai gak sahur, nggih. Senaosa kedik walaupun hanya sakpuluhan bilukmatin, lukmah niku sakpuluhan, itu hendaknya panjenengan itu sahur. Mengakhirkan sahur itu minangka kesunahan. Maka Rasulullah menganjurkan tasahharu fa inna fis sahuri barakatan. Sahurlah kalian karena di dalam sahur itu ada berkahnya, ana barokah. Aja sampai gak sahur. Wa qala la dawu sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, la yazalun nas bi khairin ma ajjalul fitra. La yazalu ora gingsir anasu sapa manungsa bi khairin kelawan iku ing dalam kebagusan. Ma ajjalu ing dalam selagine aki-aki sapa anas al fitra ing napa mokel utawa bi khairin ma ajjalu. Jadi lebih baik itu panjenengan menyegerakan untuk berbuka. Terakhir, waqala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, qala dawuh sapa Allah azza wa jalla, iki hadis qudsi iki. Ahabbu ibadi ilayya a'jaluhum fitran, iki hadis qudsi. Dawuhipun Allah langsung datang Kanjeng Nabi.
ahabbu ibadi utawi luweh demenake pira-pira kala ingsun ilaya marang ingsun ajaluhum ya ajaluhum yaiku luweh agi-agi sapa ibad fitron apane bukane dawuhipun Allah Subhanahu wa taala kaula-kalane Allah sing diremeni karo Gusti Allah itu adalah mereka yang menyegerakan untuk berbuka aja nunda-nunda alas kok ayo kok mari sholat taraweh gak mangan belas paling tidak panjenengan ya itu makan kurma kalau kurmanya tidak ada itu menggunakan air sudah. Kalaupun nanti panjenengan mau makan setelah sholat taraweh silakan, tidak apa-apa betul apa tapi sunnahnya itu menyegerakan berbuka kemudian kesunahan lagi mengakhirkan sahur karena ini satu perbuatan ya. Ahabbu ibadi ilayya a'jaluhum fitron. Ini dawuh pun Allah. Ini kan diskusi. Jadi mereka yang menyegerakan untuk berbuka itu adalah hamba-hamba yang kaulo-kaulo Allah yang diremeni karo Gusti Allah. Nek sampeyan niku saged menyegerakan napa niku berbuka, maka itu termasuk panjenengan kaulo Gusti Allah ingkang diremeni karo Gusti Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Mugi-mugi keterangan iki bermanfaat barokah. Amin Allahumma amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.